Eling ke zaman cilik, Mas. Cung, tak kei duwe ku tuku es kabeh, es. Terus bapak iku mangkel mergo 100.000 kok es. Cung, lak blendingen kowe. Maksudnya iku mbah iku ya kepengin putune iku jajan. Kata paling populer iku es. Yo ora terus kowe sok-sokan suci. Loh, aja kudu tuku liyane. Eh. Mergo mansuse iku. Kepen anak em blendingen lho. Dong. Saiki apa terkenal? Nak stuwek ha tuwe. Ora. Apa? Tuku bensin. Masya mobilnya solar ya bensin ya. Oh iya, itu ya. Masya mobilnya kayak ini penter ini kayak gitu bas bensin. Padahal mobilnya penter. Iya, itu ya kacau. Kacau. Iya, iya. Saya ribet. Ini kayak gue belajo. Jumlah kayak ini diutang. Kebina ya nyawar utang orang apa? Tapi yang perlu dicatatkan satu, ketika wong iku muni ngono kepingine nyenengno kiai. Kebetulan si dilingi iku blonjo bensin. Tapi natijah iku kepen nyenengno. Iya. Kene seneng babon bar. Oleh guyu pasar. Bar. Aduh. Dadi fal makna iku alladzi bizaihi budi alabdu. Jadi maknanya muncul dulu. Mau ketika aku ono ulo. Makna yang saya inginkan adalah qatul hayyah mata ini ulo. Terus lafaz yang sering populer yang saya lafadzkan cong golek ada pentung. Ini pentung enggak mengikat saja nih. Kalau ono santri jatuh kula cokote mawon. Tok diinjek utawa piye lah pokoknya kan butuhe kan. Angel ngaji usul bukti. Mulane akeh sing ra iso, tak angen-angen bener. Ya angel tenan. Tapi nyen ketok pinter tenan. Wong iso usul fikih nyen terus ketok pinter. Maksudnya fikih mateng mahali lah. Wong ngaji usul fikih wis ngaji tangi ture pede wis. Cara konstruksi ilmu niku utuh. Yen nek fikih mateng tok kan gak cukup ketika peristiwa yang gak ada zaman sekarang kan gak cukup. Nek ngerti usul fikih tenang adewi santri-santri ngene iki tenang. Kenapa apa kok ngaji? Baise apa? Golek ganjaran apa didamuk bojo apa timbang nganggur? Ora usul fikih kan. Jadi baik saya berangkat itu apa? Nganggur itu. Saya senang ngaji lah, saya kita angkat jadi menteri. Atau gubernur BI, ngaji itu orang. Ngarah, ngarah. Berarti baik sebenarnya apa? Kue ya makhluk iki ya kue. Ditelepon presiden, sesuk jadi menteri. Rebo ngarep lho, ngaji itu. Orang ngarep. Berahit. Masa. Nah, bareng nganggur butuh pekerjaan. Ono pekerjaan sing ora ribet. Ya iku ngaji. Ya clear ya. Jadi Dewi Mauzali. Nah, innamal mukminuna ikhwatun termasuk niku nggih Mansur. Dicerita itu sebetulnya kan orang munafik, kelompoknya Abdullah bin Ubay tukaran mbek mukmin sejati, mukmin abal-abal mbek mukmin. Tapi wong-wong munafik ya keceluk. Keceluk mukmin. Padahal hakikate ku benal mukmin wal kafir zaman niku kan wong munafik kan fikal bi hakikate kan. Iku bab paling angel ning ilmu luhut. Ya yes, sepanjang resiko, tapi ya tetap iso dianalisis. Saya ulang lagi tetap iso dianalisis. Kamu lho ya. Air ini menyegarkan. Mestinya kan butuh objek. Tapi ketika ono banyu meruntus es, urung mbok obel lah darane. Ketika pedang tajam ya mbak Rani bisa memotong.